blegegek kugek sadulita mel anak anu nganindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa boleh nala garing padha raharja sak praptamu nala garing anakku mbarep cah bagus sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel dole namit pasang Kalimantabi tinebihna ing lodone dumewing tawang tuwang Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula Rama Semar inggih Rama Badranaya ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Pambayun inggih menika pun Nalawi Gareng iya Petruk padha raharja sak praptamu pangestunipun Bapak wilujeng bekti kula kunjuk Pak iya Petruk tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya to Le kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan paring pangestunipun Bapak wilujeng dereng sambikala ayam. Lho. Barayah kok ayam? Ayah. Dadi atlet yo. Heeh. Lempar lembing. Apa, Kang? Lempar lembing. Lempar lembing ora. Sumuk, Pak. Ya wis ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku. Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong. Nggih, Bapak. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya.